Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumina fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khobari lan iku kesebut ing dalem khobar anin Nabi sallallahu alaihi wasallam utawi hadis kang den ceritakaken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu temes satuhune Kanjeng Nabi iku kala ngendika Kanjeng Nabi. Innallaha temen satuhune Allah iku lama khalaqa ing dalem mangsane ndadekaken sapa Allah, ndadekaken jannata adnin ing swarga Aden, danga mongko ngundang sapa Allah Jabraila ing malaikat Jibril alaihi salam. Faqala mongko ngendikan sapa Allah lahu marang malaikat Jibril, ngendikane intoliq budalono sapa sira wangdur lan ningalono sapa sira ilama maring perkara khalaqtu kang dadekaken sapa ingsun lingibadi maring pira-pira kawula ingsun wa auliyai lan pira-pira kekasih ingsun. Fadzababa mongko nuli budalan utawa lunga sapa Jabrailu malaikat Jibril alaihi salam watofalan mubeng-mubeng sapa Jibril fitil kal jannati ing dalem mengkono-mengkono swarga Aden. Niki ada hadis yang diceritakan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Allah menjadikan swarga Aden. Allah niku memanggil malaikat Jibril, lalu Allah niku berkata ngendikan dateng malaikat Jibril. Ngendikane intolik wangzur ila ma khalaqtu ibadi wa auliyai. Jibril, lungo siro dan lihatlah terhadap makhluk-makhlukku yang telah saya ciptakan. Di antarane para wali-wali pun Allah. Ketika nalikane malaikat Jibril ditimbali, didawuhi oleh Allah Subhanahu wa taala kon lunga budalan ngamati maring kawula-kawulane Allah, kekasih-kasihane Allah, wong-wong sing padha gelem ngaji. Terus malaikat Jibril punika melaksanakan dawuhipun Allah. Bareng kaya niku malaikat Jibril niku lunga sampai terhadap swarga. Teng riku malaikat Jibril, di situ malaikat Jibril niku mubeng-mubeng, berputar-putar mengelilingi swarga. Nggih punika swarga Aden. Bareng kaya niku fa asyraqat mongko nuli marek. Fa asyrafat mongko nuli marek alaihi ngatasé malaikat Jibril sapa jariyatun wadon enom min khuril aini saking widadari kang blalak-blalak mripate mim ba'dil qusuri saking setengahe pira-pira kraton. Ketika malaikat Jibril berputar-putar di swarga Aden, di saat itu niku enten ketika malaikat Jibril itu berputar-putar di swarga Aden, saat itu juga mendekat terhadap malaikat Jibril seorang perempuan cantik, perempuan muda. Di antara perempuan itu adalah di antara salah satu widadari yang matanya itu belalak-belalak. Belalak-belalak sih napa nggih? Pokoknya menarik lah ya. Siji orangnya cantik, dzu bahain ya. Nopo jenengane, bentuknya itu anggun, dzu bahain. Nah, niki cantik, didelenge iku dideleng niku nyenengaken. Mboten kados bojone kula panjenengan nggih, tambah tua niku tambah nyebeli niku nggih. Karena memang perubahan kayak niku cara bahasane, tapi kan kita tetap mawaddah warohmah. Tua niku gari asihan. Arep bentuk kayak apapun seorang istri terhadap seorang suami, cintanya itu harus tetap tumbuh meskipun perubahan secara fisik niku mulai berubah. Sing wadon nyawang sing lanang, mien bojoku gagah, irunge mancung, rambutnya ireng, untune lengkap. Siki terbalik. Untune wis ompong, rambutnya putih, ireng kayak niku nggih. Didelengan niku mboten nyenengi nek cara pandangan lahir. Sing lanang juga ndeleng sing wadon kaya niku, perempuan juga melihat soal suami melihat istrinya pun kayak gitu sebaliknya. Sing maune cantik, irungnya mancung, kulitnya juga mulus, kayak niku, rambutnya juga tertata, dandane niku rajin, apik dideleng nyenengi. Begitu duwe anak tambah mriki marah sering diblesekaken meng sawah. Di sawang niku orang nyenengi. Tapi kita tidak mandang secara lahir, tapi memandang secara batin kayak niku. Karena seorang perempuan itu harus tetap hormat, takzim, manut terhadap seorang suami meskipun keadaannya mau bagaimanapun. Tetap ibadahnya perempuan, surganya perempuan itu lewat diantaranya ada berbakti kepada seorang suami. Lah, niki seorang cantik dari widadari nggih, penghuni surga, mendekat terhadap malaikat Jibril. Ketika malaikat Jibril itu muter-muteri swarga ngaten. Barang ketika sudah mendekat, fatabassamat, mangka nuli mesem sopo jariyah, ila Jibrila ila Jabroila, terhadap malaikat Jibril alaihi salam. Terus barang kaya niku apa, jariyah itu, widadari itu dekat dengan malaikat Jibril, bahasa medek, bahasa mendekat, jariyah niku terus guyu. Wong wadon kan kaya niku nggih. Dipedeki biasanya terus senyum, apa maneh sing medeki gagah, sugih, pinter. Ora kesu, beda karo sing ora sugih, elek, ora sugih, dipedeki malah kesu ini. Tampilin. Fadhoat, mongko nuli padang opo jannatu adnin, suwarga Aden, min dui sanayaha, saking padange untu ngarepe widadari. Nggih. Widadari ketika senyum kur guyu tok, guyu hehehe kan, guyu nggih, nyengir kayak ini kan. Guyune widadari, nggih, senyumnya widadari, sinarnya itu, padangnya itu madangi swarga Aden. Padahal swarga Aden niku kan lipat daripada dunia. Dunia niki wis amba ya. Dunia niki sudah lebar, tapi surga itu lebih dari besarnya itu daripada dunia. Guyune malaikat, guyune widadari kur guyu tok niku. Jadi sinar yang keluar dari mulutnya widadari itu bisa menerangi lebarnya surga Adnan. Kaya ngomong nembe guyune, urung nek diambung rasanya kayak ngapa, urung nek dikumpuli kayak ngapa. Iku widadari sir. Ora kaya widadari dunia. Guyune itu guyu sebel, wis nyengiti lah ya. Dideleng nang bojo guyune tok wis ora nyenengi. Oh, wis tambah repot kaya niku. Ingat mau buluk kadut. Nah, beda karo widadari guyune widadari, ketawanya widadari nang surga. Guyu tok sinarnya itu memadangi, menyinari luasnya surga Adnan. Nah, ketika widadari niku guyu, fakharra, mongko nuli jungkel sapa Jabrailu, malaikat Jibril, sujud, alaihi salam, sajidan, hale wong kang sujud, yadunnu, hale nyono sapa Jibril, annahu, temesetuhune sinar iku, min nuri rabbil izzati, saking cahayane pangeran kang mulya. Dadi nalikane widadari guyu mengeluarkan ketawanya itu mengeluarkan sinar yang sinar itu bisa menerangi neraka, swarga. Adnan, perkiraan malaikat Jibril itu adalah sinar dari Allah Subhanahu wa Taala. Loh, ini ana sinar sing disangka nang malaikat Jibril bahwa sinar itu adalah sinarnya, cahayanya Allah Subhanahu wa Taala. Allah itu menampakkan terhadap malaikat Jibril. Itu perkiraan malaikat Jibril. Padahal fanadathu mongko nuli ngundang terhadap Jibril sopo al jariyatu wadon enom, ya aminallah, he wong kang den percaya Allah, irfa ngangkoto sopo siro roksaka ing sira iro. Jibril sebagai orang yang dipercaya malaikat utusan, malaikat yang dipercaya Allah, irfa rosaka, angkatlah kepalamu. Jare bidadari iku, Jibril, angkat kepalamu, nggak usah melakukan sujud terhadapku. Barang kaya niku farofa'a mongko nuli ngangkat sapa Jibril roksahu ing sirai Jibril, fanadzara mongko ningali sapa Jibril ilaiha maring al jariyah. Nalikane malaikat Jibril, ketika malaikat Jibril diberikan napa jenengane, dingendikani nang si jariyah niku, irfa rosaka, angkatlah kepalamu Jibril, terus malaikat Jibril niku ngangkat sirahe. Barang diangkat sirahe, awalnya itu sujud, soalnya Jibril itu menyangka kalau sinar itu adalah sinarnya Allah Subhanahu wa Taala, ternyata itu bukan. Barang ana suara kon ngangkat suara, Jibril itu terus mengangkat apa kepalanya. Barang ayat niku Jibril itu melihat terhadap jariah itu. Faqala mongko ngendikan sapa Jibril, subhanalladzi khalaqaki. Subhana maha suci alladzi zat khalaqaki kang dadekaken sapa alladzi ing sira. Masya Allah. Ketika ndeleng bahwa sinar itu bukan sinarnya Allah, ternyata jebule sinar itu adalah sinar hasil dari senyumnya seorang bidadari. Kaya ngopo bayangane nggih? Nembe widadarine tok, pek widadarine tok bisa madangi swarga Aden. Kaya ngopo nek kula panjenengan sedaya ketika melihat Allah Subhanahu wa Taala, karena nikmat surga yang sudah dicukupi oleh Allah Subhanahu wa Taala, segala kenikmatan yang ada di dalam surga, kabeh itu nikmat. Orang nikmat kepriwe madang swarga orang ngising. Nanti nang surga itu tidak ada kebelet ngising niku mboten. Minum kayak ngapa swarga ora bakal nguyuh. Lah kula panjenengan kan mboten, madang lagi baru kurang rampung wis kebelet ngising, maning saking enaknya madange akeh. Lah bolak-balik ngising. Iwak wedhus iyo. Nah, umpamane iwake karo iwak wedhus sembarang, iwak sapi. Urung kaya niku enten pecel, enten wah warna-warna kaya niku. Nah, ketika di surga minum sepuasnya minum, ketika haus tidak akan kencing. Di surga itu segala kenikmatan itu dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi sewareg-warege, sekenyang-kenyangnya, nopo haus-hausnya minum itu tidak akan beol, tidak akan kencing. Lah niki nikmat kayak ini udah nikmat, apa maning nikmat nikmat yang diberikan Allah di dalam surga, ada lebih nikmat lagi yang kita akan rasakan nanti di surga adalah ketika kita melihat Allah Subhanahu wa Taala. Nikmat melihat Allah itu mengalahkan segala kenikmatan yang ada di dalam surga. Lah niki Masya Allah nggih. Barang niku faqalat mongko nuli ngendikan sapa aljariyatu widadari wong enom, ya aminallah, he wong kang den percaya Allah, atadri liman khalaqtu. Atadri ana to ngerti sira malaikat Jibril liman kaduwe sapa khuliqtu den dadekaken sapa ingsun. Nah niki Jibril, apakah engkau tahu bagi siapa saya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala? Jare jariyah niku sing guyune itu bisa menyinari swarga Adnan, guyune tok itu udah membikin hati terpincut. Jibril, apakah engkau tahu saya akan diberikan kepada siapa? Cara mriki aku harus dijodohkan karo siapa? Jibril ditakoni nang jariyah niku. Faqala, maka ngendikan sapa Jibril, malaikat Jibril alaihissalam, liman khuliqta, bareng kaya niku lho jari ya widadari, engkau punya kelebihan ketika ketawa sinarmu itu menyinari seluruh isinya surga Adnan. Bagi siapa engkau diciptakan? Engkau akan dipersiapkan untuk siapa? Kata malaikat Jibril. Ketika jariyah itu ditanya, faqolat, mongko nuli jawab sopo jariyah, khalaqoni, dadiaken ing ingsun sopo Allahu Gusti Allah Ta'ala, liman kaduwe wong asaro kang milih sopo man, milih ridhallah Ta'ala ing ridhone Allah Ta'ala, ngala hawa nafsi ing atase gelem ngurus ngatur hawa nafsu man. Jibril, ketahuilah saya ini yang punya kelebihan ketika ketawa bisa menyinari, sinar itu bisa menyinari surga. Saya dipersiapkan bagi orang-orang yang mau memanfaatkan waktunya, nggih. Niki yang perlu kita nopo nggih, perlu kita pikirkan, kita hayati. Aku iki diciptakan Jibril nang Gusti Allah arep dijodohaken, akan dipersiapkan di surga nanti bagi orang-orang yang mau menahan hawa nafsu, golek dunia isuk tekan sore, kurang-kurang niku bengi tekan isuk. Dadi waktu ki urip kudu golek dunia, padahal ketika golek dunia tok sugih ya ora nggih, menikmati kadang-kadang ya boten. Asal. Jungkir balik ngurusi dunia nggih. Tapi meskipun wong niku kok golek dunia mati-matian, cara bahasanya itu kerja keras, tapi masih tetap memanfaatkan waktu untuk nafsu niku untuk beribadah datang Allah Subhanahu wa Taala, di antara nek kayak niki menghadiri pengajian istighosah niki. Niki kula panjenengan dipersiapkan niki mungkin arep dijodohaken karo widadari, guyune tok wis bisa madangi neraka swarga kan Adnan. Niki hasile kula panjenengan ngaji kaya niki bisa ngatur hawa nafsu, jaga hawa nafsu, sinaoso panjenengan sedaya niku capek kesel, isuk jam 5 wis meng sawah, bali dhuhur salat tok madang mang sawah maning, asar bali salat maning, mangkat maning meng sawah maning, meng pasar maning, meng kantor maning, golek ma'isyah. Tapi meskipun seperti itu, bengine niku kesel, jenengan itu masih mau memanfaatkan waktu, bisa megung menahan hawa nafsu kanggo menghadiri istighosah, menghadiri pengajian taklimal muta'alim kados niki niki panjenengan ngemben teng Allah dipersiapkan seorang widadari yang cantik sing guyune tok wis bisa menarik, memberi sinar terhadap surga Adnan. Seneng napa mboten? Seneng nggih. Niki fadilah kaya niki niki kangge motivasi untuk awak dhewe kula panjenengan sedaya men rajin tetap hadir menghadiri istighosah. Mudah-mudahan kula panjenengan selalu nggih dituntun oleh Allah seneng menghadir terhadap majlisul ngilmi, karena ketika kita sering senang menghadiri majlisul ilmi akan dipersiapkan seorang perempuan widadari yang cantik, ketika ketawanya pun mengeluarkan sinar, sinar itu sing sampai digambarkan oleh malaikat Jibril bisa nopo menyinari besarnya swarga kan. Padahal besar swarga tadi itu 10 kali lipat, bahkan bisa 100 lipat besarnya ukuran dunia. Guyune tok wis bisa madangi swarga kan. Dan apa maning nek diambung, apa maning nek dihubungi, itu rasanya itu sangat luar biasa. Mudah-mudahan nggih kula panjenengan selalu dituntun oleh Allah Subhanahu wa Taala bisa menahan hawa nafsu meskipun kita capek seharian mencari rezeki, tapi tetap masih bisa memanfaat waktu kangge menghadiri majlisul ilmi, karena kita akan disiapkan oleh Allah imbalan kita hadir di dalam majlis ini dipersiapkan seorang bidadari yang cantik. Nah, niki Allahumma amin ya rabbal alamin. Semanten nggih kangge ngisi ngaji. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. 40 di jalan 101. Awal apa?